Berdendang di semanoke Pak Muhammad ya. Merdeka sih. Sebab dendang sih Mas yo. Mbak Yom. Kok emas lu? Mbak ya lali ledeng suwi rata. Ya betapa lemu. Ya yang Pak Muhammad yuk gambar garuda itu merah putih Pancasila dasari Indonesia tanahkan subur beri rakyat wisata makmur merasakan kelapatan Indonesia saiki wis aman Indonesia sukses
Indonesia tanah dan suku rakyat wis makmur merasa kelawan pada Indonesia saiki wis aman Indonesia Indonesia sukses berbangunnya Sampun saya coba kursi itu kan komplek lah. Wis ora ana sanemu. Apa nih? Masih ora nemu kursi. Bojo tiduran nih. Ora areng-areng. Areng-arenge kok ae to, Nduk. Areng-arengnya dari Areng-areng Pak Muhammad loh ini. buri-buri ae kuwi. Sing penting isih. Digoyang kok Pak Muhammad njaluk. Maju kiri. Aku apa nih orang goyang Pak Muhammad? Goyang areng. Sapa ini mburine? Apa te wong lanang yen duwe bojo hiburan kudu bisa sabar raja buruan tansah sujana akar uri-urian ora modal bubar anggone bebrayan pancen kaweane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi karo perkolan mula biasane pengen kundur tanggapan ini langsung sari warga tidak tolak sing marai kuatir hati Rono-rono ini cari perhatian Omongan aku tapi saya cita-cita Ketipi mati goyang hati merangsang Bergajai omong lagi goyang saja di selojo mancing-mancing saweran Gini sing milu joget wes karena bertanya cerita ada ngecolek-colek berkali kesempatan wis ora tadi koyo maloke putih wong lanang itu bojo hiduran kudu bisa sampai raja burungan bintang sasujana lan arep uring-uringan ora modal bubar anggone bebayar pancen kaweane dadi
artis aku ikono wikini jadi karo bergoyang mula biasane yen kundur tangaman ingin langsung sari waktu dijak dolanan sampun Urung berarti areng-areng Pak Muhammad. saya Urung yo ora sida to, Pak. burung saya besiji kak sido berarti Manuke ngelak Pak Muhammad. manuke sapa manuke Pak Muhammad lah oh manuke Pak Muhammad lah Manuk Pak Muhammad ngelak, heeh. ben dari kerja sarate ono hangkurya wis cangket son cawisi kepilu kemenani bengi iso kocuri kosakti ibarat kari melukis ketapen datinya urungi kepilu semenani bengi isut riko tinggal menyang tapi wirane sukirai kondo picati loro wis arep rapi ukasi woro ibarat nyari puluhi tapel dadi nyamurungi kepilu tapi isu cari kemenyan wis padha kabeh kope wis ora duwe wirane kudu wirai kabeh tapi Iya, Teh. Sampai